Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan pawarta Indonesia Scout Challenge 2015 sampai 2016. Kegiatan pramuka ing sekolah duweni daya kekuatan kang gedhe kanggo narik kawigatene bocah. Kegiatane kang menika warna lan nyenengake bisa nggolek semangat. Salah siji ne kegiatan kasebut yaiku Indonesia Scout Challenge sing iso disingkat ISC 2015 sampai 2016. Makarya bebarengan antarane Kuartir Nasional Gerakan Pramuka lan Cawapos Group. Indonesia Scout Challenge mujudake kegiatan kema lan menika warna lan kanggo adik-adik penggalang ramu kelas 4 lan 5 SD. Kegiatan iki kalih santri wiwit tingkat kabupaten, provinsi lan nasional. Sopo kang menang ing tingkat kabupaten bakal dikirim lomba ing tingkat provinsi. Puncak kegiatan ISC saben regu kang makili provinsi bakal bakal lomba ing tingkat nasional championship kang digelar wataran wulan Agustus 2016. Regu putra dan regu putri kang paling apik bakal nyandang predikat juara nasional. Meningko babungahe regu-regu juara mau duwe kalodangan dijak dolan menyang Amerika Serikat serta diparingi tabungan pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.